jenengmu sapa jenengmu? Piye? Jenengmu sapa? Yen kowe durung ngerti jenengmu. Aku niki momro. Prapatek dong. Anakku kaya kamu. Tapi toh anakku kuwi biyen dek cilik umur tahun ilang. Oh, ayo kae mau. Tak jaluk Kang, kae aku tak ora perang ora apa-apa nak jaluk anakku. Ayo karang laku kecilek ngoni kok ya wis tak gedhekke ya ditebus. Nyonyotane duit ananane mengah. Yo. Reng apa? Kowe tak dol. Payu pira? Payu selawe. Selawe iki 2,5 juta dengkulmu. Selawe kilo. Nyoko sing 15, aku sing 10. Yo, nek ngono sing 800 tak sak. Gede ini kowe ngaku anak kita ku anakku gelem mo kowe njaluk apa dine ya tak baleke gelo anakmu gelo nyinenge kuwi nyong ha nyinenge kuwi